Iki wae. Ayo. Wis ton iki ton ditarik rada rono ton wis ton. Wes. Yo balik jumuk selang yo anu alkone. Yo ayo. Motor karo timbo yo lempoh. Ayo. Kok nih alkon. Balik. Nang Pak. Sing sabar ton. Kok Bang. manja. Yo. Ya, Pak. Sore Pak ya, Pak. Duh, Ora mlaku to ton. Medhok dhisik medhok. duh. Malah dorong. Pak. Ayo dorong. Ih. Sore ra mlaku mlepeng-mlepek iki jan-jan tak minyak iki ton. Halah. Jalan delok sik. Jangan delok. Wong kok. Lah kantek tenan dak kowe iki lho mau takon tuku to. Takon tuku omong ijak. Wong kok ngene iki piye sejal. Montor entek minyak domengi kon tuku mae isuk ngengkel. Lah mau tak kira isi. Dorong. Wong kok kon Ayo. jajal ngene iki. Ladang ngene iki kok malah. Terus banget to. Ayo Pak. Astagfirullah Pak. Masalah tuh. Ayo Pak. Terus ton. Iki wae. Ayo Pak. Aduh. Piye lu sampe iki? Kok sampean iki lho wong kowe kok sing anu kok. Sini kowe ngarep. Wong jeng rasane. Gomong mau tak kon ngisi to minyake mah. Kowe iki mrengkele lho dadi wong wedok iki. Ayo. Ayo terus. Iya toh Pak. Salah tuntut. Mun aku karo kowe iki yo ang. Yo sampeyan Salah ae kowe iki aparane iki. Wah. Kok iso rasa kowe pilih mentor entek minyake kondisi ommu cak. Ngene iki piye iki terusan? Alah empuh. Kok malah ya malah Piye iki? Iki mau meslek. warna mundur Mundur Pak. salah tuh Piye lho Pak? belum aku ngerasaan kowe iki Ayo. Terus maju. Nah, meslek. terus Meslek Pak. salah Pak. tuntun Piye lho Pak? iki Lha sampean malah mbok anu. ngerasaan iki temet tenan kok kondisi minyak awet mau kok panggah dorong ngono tarik mundur Iki sampean iki gocek kene. malah kowe kono kowe Iya. malah sedesak nih kaya ngene iki ya piye karepmu ki an Gocek. tarik mundur jembleng aku karo cet arep saya arep ambruk ngono lho aduh jan ayo ambruk Ah, tur demi kon sing tenanan nek anu kok malah ya wis tenan angel lho Pak. angel opo wong kok Piye aku numpak? numpak apane ya nduk kowe ntir aku sing ndorong kowe ra magani sing tenanan Iya. ayo Piye to Pak? Sampean iki piye lho? aduh salah Wes tinggal kene ae lah motor. tinggal Lah piye angel koyo ngene kok Tinggal. ayo tenanan angel lho motor tinggal kok salah ya. Sugiyo wong kok Mas Pak Lah piye? Ayo. Kuat Pak. mun kowe iki nek kono golek minyak dorong maju Didi golek minyak motor Aku sing dorong ae sampe nyetir. mun aku ya ndok jen kono golek minyak motor iki mbok yo Ayo. Ya Allah. ayo Ayo. terus naik kena iki